pinarung suaraning pradonga hang laras luksitaning adicara. Katepah madaling pasuanan Sriat Mojo pengantin putri saking Sasono. Kanthi bali busana ingkang sampun hakebareng hang asta busana cara kaputren Surakarta dening rat. Mios jejer perweswari. Kang asta busana ingkang sarwa retna sinulambenang kencana pating panculurat panceng subuh biar cahyane. Dasar nalendro ingkang ayu endah sulistyaning warni bebasan kang cinondro turarupa kirang condro sinaos midodari ingkang temenun wonten ngarsa padha saking kahyuwang kanjung bring saloka atapa lupaksana lonoran Sriat Mojo pengantin putri kadere akan ngarsa sepindah noninggih putri Dumas sekembaran. Kembar busanane, kembar dedeke, kembar ayune, kembar samudayane. Senajan to wis waning tasih timur saruden geguyutan sajawil sinawil raos bombong ing panahan derek akan nyalira lumaksana ning Sriat Mojo pengantin putri. Katepalu paksana ning Sriat Mojo pengantin putri den kanthi Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu. Kebareng pun lumaksana senajan to dasar bong nalindro ingkang ayu endah sulistyaning warni lumaksana lan lonan sinaosa golek kencana sak jangkah mandeg sak jangkah manoleh sauntawis kebarengna Sriat Mojo pengantin putri minggah wonten ing siti hinggil ginaturata. Rinenggo dhawuh karawanipun Sriat Mojo pengantin kakung madaling pasuwanan saking panti bali busana. Lenggahing Sriat Mojo pengantin putri sampun rinakat wonten ing pandhapyaning panti. Miwah pungkas kita hamamirsa sedaya para karwane ingkang sampun hambagya mulya paring pandonga pangestu. Raos bombong manah Sriat Mojo pengantin putri ingkang badhe pun kawisuda ketingal. Kuncal pasoreyane senajan dasar mung kalindra ingkang ayu endah sulistaning parti. Dan inggih putra wayah saking panjenenganipun Bapa Sutarno ingkang pinaringan asma Joko Roro Ayu Nenty Agustin. Pagelaring swasana kepareng badhe dhawuh nalendra ingkang bagus gagah prakoso. Nenggih putra wayah saking panjenenganipun Bapa Lagiman almarhum ingkang pinaringan asma Joko Roro Mas Bagus Ragil Adimas Saputra. Pun ketinggal madhal pasuwanan saking panti Bulusa Bali Busana. Keparengna hang asta busana cara kaprajuritan Surakarta dening rat jejering praja. Kang asta kuluk jolodoro kang songsongan sinongsong agung kinalungan sekar melatiri nonce ingkang dados negondo harum mangambar ambar wonten ing jagating nuswantara yang membawa mbar mayang sebelah kiri supaya berangkat jemput mempelai wanita masih sebelah kiri monggo. Tindaknya sang satrio kembar ingkang sampun hangasto sekar mayang sekembaran. Pratondo tindak jengkaring Sriat Mojo pengantin putri saking Sasono Palaraman noninggih kiyang ukir dampar kencana. Satrio pinilih dasar gag bagus gagah prakoso. Den wigati keparno jengkaring Sasono Palenggan Sriat Mojo pengantin putri kakanthi Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu kang hangrepet kiron ceneng adi coro pangge.
katur lobaksono ning sirat mojo penganten kakung kadere akan wonten ngarsono ninggi satrio kembar pinile engkang sabun angasto busono arupi sami engkang samojani habung tansa endah kang sinabang kadere akan sedoyo poro sengtono sanak kadang watio bolo tansa no ketinggal kinerup piuk sauntawis pun rinenggo sriyat mojo penganten kakung kangge ati coro panggis batas natap gending pangargian salajengipun. Rarap sidam datan wonten pawono ingkang sami ewa sambung dayani hambung tansar masep sangking pungele gending dasar gending ing luka nonto tinabu poro dewa pratondo jengkaring sirat mojo penganten putri sangking sasono palenggahan lobaksono ning sirat mojo penganten putri kadere akan putri dukma sekembaran ketinggal asri eti kalawan peni indah kang sinawang pun kepar angasto busono sarwi sami ing non engge ingkang dados endah ing kasusilan rara pebanggen ing Sri Atmojo penganten kali ketinggal netro kocak onda randir rinata ping catur netro ingkang nuwun katresnan agung panggali ing Sri Atmojo penganten kakung kangge asusila lombaning bebrayan agung untuk bangun daning sriat mojo penganten kakung hanya lirani adi coro balangan gantalan suruh noningge sangking gundang asemoro sobe gundang kasih ingkang muhkata senan agung kangki lelumbaning sriat mojo penganten kekali keparno sriat mojo penganten kekali badi silan alaman asto siniram terto suci kang tinarani terto sekar setaman dan yang banget siap mugi hambung tansah mending sirat mojo angin penelumban beberian agung mending panah ipun mending pribadi ipun mending tindak lampah ipun kanti timbul pandungo sangking jangkep ing satrio kembar ingkang sampun hak asto sekar mayang sekembaran tinukaring sekar mayang sekembaran pratondo tinukar kawalasan ing sirat mojo pengantin kali anggen pun lumban beberian aku hambat ageng katresnan sirat mojo pengantin putri bekti kuoh maring ngarsani pun sirat mojo pengantin kaku kebarengan dodo sak sebo sesembahan sang noto sungkep ing sriat mojo penganten putri ngarsani pun sriat mojo penganten kakung tansarno nampi ketingal kinalawe asto sriat mojo penganten kakung james pestakan ing sriat mojo penganten putri pratondo ageng ing katresnan kepareng jumangka suku sriat mojo penganten kakung tinijak tigan wonten ngarsani pun tinijak ing tigan pecah blabar salatarambane datan yang pangajap dados no kakiatan yang angin pun lumban beberian agung ganti sesar karsani pun ngegusi kakak karya debati miwa sriat mojo penganten putri kebareng rinaket bokoro kencono ingkang isini pun sekar tirto sekar setaman kebareng no basuh sukar naning tigan wonten ing suku sriat mojo penganten kakung paralam tiko datan yang pangajap mugi tindak lampeng sirat mojo penganten kekalih nganten kakung ing sak mangke tansana wening renep manahipun wening tindak lampahipun habung tansa manako ngarsanipun ugusi kang karya tebati pratondo bekti ageng katresnan sirat mojo penganten putri ingkang sampun dipun tampi sirat mojo penganten kakung ketinggal kinelawe asto sriat mojo penganten kakung badhe den cengkaraken sriat mojo penganten putri miwah lumaksana undeng no swantara jejer wonten sisih kiwonipun kangge hak larap pamboyong ing sriat mojo penganten kekalih
datan yang pangajap yang sepuh kekali badhe kaboyong marak wonten ing pertapan Kyai Ngukir Jambar Kencono. Pamboyong ing sirat mojo penganten kekalih kangge marak wonten ing Kyai Ngukir Jambar Kencono rinataping gending sak lajengipun nenggi kodhok ngorek. Nyuwun sewu niki satriya kembare rada lasak. Dasare bocah bagus lasak era karuan kok. Deloke. Waduh selfie. Paripurna adicara tijak tigan kalajengaken lumaksana ning sirat mojo penganten kekalih. Badhe paboyong jinungrung Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu marak pertapan Kyai Ngukir Jambar Kencono nenggih. Lelenggahan ingkang sampun dipun semantangaken sampun dayaning tansah ketingal edi kalawan pendi. Minggah tetanduran ketingal ijo royo-royo gemali pahlos jinawi pratondo katentremaning sriyat mojo penganten kekalih. Tindak ning sriyat mojo penganten kekalih. Ingkang dados kepelam tika saking tinucaping para sepuh kang dinarani. Ing ngarsa Suntalada ing madya mangun karsa tuturi handayani. Ing ngarsa sun paring patuladaning sedaya para kawula saking tindak lampah para sepuh. Ing madya winangun karsanipun sriyat mojo penganten anggen pola lumban bebelan agung tuturi den handayanana saking samodayaning sanak kadang madya bola ingkang tasah sesareng jinungkrung pandonga dalah pangestu. Rarap kebarang nosriat mojo pengantar kali ingkang sampun badhe minggah wonten ing siti hinggil engko sepindah ginaturoto nonenggih menikawoto warnane lelenggan yang projo dalah perwesuri ingkang sampun dibun sematakan pratondo kawisudane senajanto dados rodo rojo sedino ratuning sedalu aurat kapribaden mugi among tansah lestantun anggen pono lumban bebrayan agung arep bijaksana kanthi netepi perintahing Gusti kang akarya dumadi. Saking kersanipun tiyang sepuh kalih sriyat mojo penganten kekalih. Dipun kanthi pundhakipun supados dipun lenggahaken wonten ing Kyai Ngukir Jambar Kencono kanthi timbul pandonga. Minggah dadaning pengajap yang sepuh kali mugiya lestantono klongso sirat mojo penganten kali anggen pono lumban bebrayan agung tansano pinaringan kabilu jengan kanebyakan peringgan bayang ing margi mugiya hamung tansah hantut runtut reruntunan dawa panjang tinu caping duro punjung kawi bawane. Monggo Pak dipun lenggahaken. Saking paripurnaning sriyat mojo penganten kekalih ingkang sampun sauntawis lelenggahan wonten ing Kyai Ngukir Jambar Kencono. Pratandawa ing pakarti sriyat mojo penganten kekalih badhe jengkar saking sasana palenggahan suwan ngarsanipun Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu ngaturaken sungkem sembah ing pangabekti. Ketinggal lumaksana sriyat mojo penganten kalih gegandhengan renteng suwan ngarsanipun Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu badhe ngaturaken sungkem ing pangabekti. Minggah waskita do inguni nalika semanten. Aduh Kanjeng Rama. Duwen Kanjeng Ibu. Suwan kawula ngarsa panjenengan ngaturaken sembahing pangabekti kula kunjuk. Sonyor agung yang pangapun tenlan tambahing pandonga anggen kalau lelumban bebrayan agung pinaring ngonorido Gusti kang akarya dumadi Kanjeng Rama.
anak bobot cah bagus soan mulus din romo tompo pangestu kuwe tanpa nonongger kulo tapi asto kekali dina pun diwonton mesto kok dados no jimat hari beben batu kok Kanjeng Romo iya anak kongger sing hati-hati bebasan bong seliramu bayi owala soko kegendongan pratondo keselaning diwoso ini dilelumbanin bagian aku mengromo kanti jambus kalimut sodo emeniko pratondo pambian ngarsani pun gusi kanga karya jumadi sumpahmu prasetyan ngarsani gusti engkono matyaning kabilu jengan bocah bagus nenenge Kanjeng Romo supados kalau katahan nampi jambus kalimat soto angin kalau kegesangan nampi naringono kabilu jengan iya anakku biar sing hati-hati paripurna pasuwunan Sri Atmaja pengantin kekalih saking ngarsanipun Kanjeng Romo dalah Kanjeng Ibu saking Sri Atmaja pengantin putri mimbah kalajengaken tindakan Sri Atmaja pengantin kekalih sowan ngarsanipun Kanjeng Romo dalah Kanjeng Ibu saking Sri Atmaja pengantin kakung miwiji pasuwananipun Sri Atmaja pengantin kali ingkang sampun dinampi kersanipun Kanjeng Romo dalah Kanjeng Ibu ageng katresnan yang sepuh kali saking raos bombong ing manah ingkang boten pinucap wonten ing lisan namung kandhak wonten ing jonggo pandulu mingga ketinggal rinetes ing wis po pratandha ageng ing katresnan yang sepuh kekalih raos bombong ing panah mirsani putra wayah ingkang sampun wis waning dewasa kepareng lelumban bebrayan agung waskitaning saking Sri Atmaja pengantek kalih hampung tanggap ing sasmito lan tansah maminto pangapunten saking samedayaning kalepatan sanyuwun tambahing pangestu kersanipun yang sepuh kekalih kepareng lumebering pandonga supados no Sri Atmaja pengantin anggen panulumban babarian agung tansah pinaringana ridhone Gusti kang karya dumadi sagekna saika kapihantut runtut reruntunan dawa panjang tinucaping dhuwur punjung kawibawane paripurna Sri Atmaja pengantin kali ingkang pun angastri sesuwanan kondur jumang kawonten ingkang ukir dampar kencana lelenggah amiwaka hampir sani samudyaning kawonten ingkang sampun asri edi kalawan peni raos dombong ing manah sauntawis lelenggahan minggah kalajengaken ronceneng adicara salajengipun nenggih adicara jucur curah kaya bondo tindaknya saking putri Duma sekembaran ingkang angka sepindah minggah wonten ing Siti hinggil ginaturata leladi ngarsanipun Sri Atmaja pengantin kekalih sinaos leladi wonten ngarsanipun praja dalah E Perwaswari tansah tungguh tedhak ing pangati-ati pasowananipun ingkang sampun rinampi kersanipun Sri Atmaja pengantin kekalih hanya larani adicara jujur curah adi coro cucur curano nenggih pralam tiko sangking kersanipun Sri Atmaja pengantin kakung ingkang tanggah tanggung jawabe mimah hamang ayomani kulong sonipun supados ngupo karti wonten ing jagat noswantoro kaujud mas picis rojo brono bondo bandu lan sapi nunggalane dan curahkan ngarsanipun Sri Atmaja pengantin putri kangge sarat saranan yang gegesangan wonten ing jagat nuswantoro saking kersanipun Sri Atmaja pengantin putri kanthi raos bombong ing manah dipun tampi samodayane ingkang badhe mboten hangu jiwani
pratanda ageng bekti sirat mojo penganten putri ingkang sampun keparenghan nampi napa ingkang dados kanugrahaning saking sirat mojo penganten kakung pratanda hanetepi tanggah tanggung jawabe wonten ing kulawangsa lan mugi amung tansah dadosna palutuladaning sedaya para kawula. Saking paripurnaning adicara cucur-cura minggah kalajengaken adicara dahar kalimah. Tindak nyosang putri domas kembaran ingkang angka kalih pun kepareng minggah wonten ing Siti Hinggil Ginaturoto. Leladi ngarsanipun Sirat Mojo pengantin kekalih sinaos leladi wonten ngarsanipun Praja lan Perwesweri. Lumaksana kanthi tedhak ing pangati-ati ageng kawibawane supados pasuwananipun mugi tansah rinampi wonten kersanipun Sirat Mojo pengantin kekalih ingkang sampun hangaturaken dedaharan arupi sekul petak lelapan saha empal menjangan. Ing menika pratandha dedaharan ingkang dipun keparangaken Gusti kang akarya dumadi ateges dedaharan ingkang halal. Miwah dhateng pengajap mugia anggen panulumban babaran agung Sirat Mojo penganten kalih kanebihaken saking samodaning dedaharan ingkang dadoske awisaning Gusti kang akarya dumadi ateges dedaharan ingkang haram. Saing raos prasetyo sang putri Dukma Sekembaran minggah keparenga leladi putri Dukma Sekembaran ingkang angka tiga keparenga minggah wonten ingkang ngukir dampar kencana hangaturaken unjukan tirta suci. Supados Sirat Mojo penganten kalih keparenga sinulaman tirta suci ingkang dipun sematahaken dhateng pengajap mugi amung tansah pening katresnanipun pening kapribadenipun pening tindak lampahipun anggen panulumban bebayan agung. Paripurna adicara unjuk tirta wening minggah keparana minggah wonten ing Siti Hinggil Ginaturoto sang putri Dumas ingkang angka sekawan hangaturaken dedaharan arupi hayawan tuwin tinarani sempalan ingkung peralam tika dening gegesangan wonten ing jagat Nuswantara ing sak mangke kunduring ngarsanipun Gusti kang akarya dumadi ingkang boten hangagem bondo donya busana ingkang mawani-warni namung amal kang sae awujud ingkung ingkang simpun dipun halalaken. Matur sembah nuwun. Para bapak ibu ingkang tansah kula hormati mekaten anggen tiyang kula hangaturaken urut runcining adicara pangargyaning Sirat Mojo senajan to dereng paripurna samedyane ing sak mangke tesih wonten adicara kirab kanalendran uga kirab kaprawiran anggen pun sauntawis lelenggahan Sirat Mojo panganten kalih ing sak mangke badhe pun salirani adicara kirab kangge selang ing wedal supados dumateng panglipur dari Jae Musical Production. Ini personil koncone mas kepenaan leren ya tolong dipun parani dan sembari menantikan acara kirap nantinya luang waktu bisa dipergunakan untuk acara foto bersama
dipersilahkan dari keluarga besar mempelai pria maupun mempelai wanita supaya bisa mendekat di pelaminan untuk acara foto bersama. Dan mohon maaf sekali karena tidak dinaskahkan satu persatu, maka bisa bergantian yang akan dipandu langsung oleh fotografer kami yang ada di sana, sekaligus akan dipandu langsung oleh tim dari DVS Live Streaming ya. Dan saya umumkan buat saudara-saudara hadirin semuanya, untuk panjenengan semua, mungkin saking keluargani pun panjenengan pun Pak Tarno yang masih ada di Pekanbaru, masih ada di Jawa, untuk bisa menyaksikan acara ini secara langsung bisa kunjungi melalui akun DVS Live hari ini karena disiarkan secara langsung. Disiarkan ke Mayanto, okay? Ya, disiarkan secara langsung. Jadi untuk rekan-rekan kita yang ada di luaran bisa diinformasikan, langsung kunjungi akun YouTube daripada DVS Lab, maka bisa menyaksikan secara langsung seluruh rangkaian acara yang diselenggarakan di siang kali ini. Matur sembahun dengan segala perhatiannya, itulah karya dari DVS Shooting yang membantu kita untuk mempermudah guna rekan-rekan kita yang ada di luaran di sana untuk menyaksikan secara langsung. Terima kasih atas segala perhatian dan tentunya masih menantikan acara kirab nantinya yang diisi dengan acara foto bersama dan sekaligus acara hiburan dari Jae Musical Production. Jae Musical Production juga merupakan di samping biro jasa media hiburan juga merupakan biro jasa perlengkapan pesta ataupun wedding organizer. Untuk Anda yang menghendaki cetak undangan ataupun cetak spanduk dan lain sebagainya bisa Anda hubungi di kantor sekretariat Jae Production itu yang berada di Jalan 26 Unit 1 Desa Perintis Rimbo Bujang. Sesuai dengan pesanan Anda, sesuai dengan kebutuhan Anda, jika Anda membutuhkan daripada reaching steak ataupun lighting juga sound system, kami bersedia hadir. Di samping itu juga tak luput bahwasanya siang kali ini sebagai mobilisator utama adalah Diva Pelaminan, merupakan salah satu biro jasa perlengkapan pesta ataupun wedding organizer yang dipercaya dan sekaligus menjadikan tokoh utama di dalam penyelenggaraan ini. Untuk panjenengan yang berkenan menghadirkan kami di lain kesempatan, maka bisa Anda hubungi Diva Pelaminan berada di Jalan 28 Unit 1 ataupun Desa Perintis Kecamatan Rimbo Bujang atas pimpinan panjenenganipun Mbak Olivia atau dengan yang nama lain yang kita kenal dengan panjenenganipun Mbak Surdi. Jadi inilah seluruh rangkaian kerja yang mendukung aktivitas dari sepada sebuah prosesi dari panjenenganipun keluarga besar Bapak Sudarno. Semoga bisa menjadi satu rangkaian kerja yang senantiasa memperlancar di kesempatan kali ini tentunya.